kira-kira ayuman ki biyen mangane apa to? Getuk. Getuk. Terus kelingan ramah gemoyuni tresno lan kasih sayangi arep ati kukakon melu duweni.
ni manis rasane jana tilas ata anteni rondon sayange weduwe bojo weduwe aku wis sakadung trena sakadung tresno rasane ati rasane ati yen aku ra klakon melu ngrasake. Terima kasih buat semuanya. Angge-angge orang-orang telek ora melu gawe melu momong. Matur alhamdulillah Pakde. Ento rondok hilang malah. Rondone ompong duwe anak sagede kingkong. Nggih, anggi-anggi orang-orang. Ayo siapa dulu? Rodo tak kira perawan bareng tak kawin anakmu sakandang. Pancen aku wis rondo, rondo tuwa anakku limo. Nanging aku sih bisa diwolak-walik koyok goreng telo. Sapi mana larang regane anak limo beda bapake. Angge-angge orang rondo utune ompong duwe anak sagede kingkong. Dayange orang-orang ora melu gawe melu momo. Ya para tamu yang sudah beranjak pulang saya ucapkan selamat jalan, semoga selamat sampai di rumahnya masing-masing. Elik jaman semonon duk waktu kawin mangga bala-balan. Tamune akeh tenar ngasih sing nonton ana sing pingsan. Tamune akeh tenan eleh duit karung-karungan nganti sing padha kondang. Podo wae nadyan rondo enak rasane. Angge-angge orang-orang ora melu gawe melu momo. Oleh rondo anak elimo ngumpul bareng turune kloso. Angge-angge orang-orang ora melu gawe melu momo. Cukup pitik karo anake kabeh kuwi dadi resiko. Duwe anak sagede kingkong. Kayange orang-orang ora melu gawe melu momo. Tuku pitik karo anake kabeh kuwi dadi resiko. Matur suwun Pak D. Yeah.
yuk.